Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngisepa madu sarining tawang susahing ngendikane nyewang kaliyan kangkung paksi mebar Wilaheng awit namastu Purama Sidam Om awit namastu Purama Sidam silat mringwang jagat karono sirang tondo kawisi sanding bisana sono sinamung nang lupus tumaksir stantun lambang budhu jinantur tutur kadrata tulatulat mring Radeng Parabdiya winusudha trengkang dinama dama pinarti tamping lalata mangkiwa teka pasananing Gopita tangrenging mralambang patumpa-tumpa marma panggung samur wengkata sedebyar dumaduning Hayang Purwa Purwakaning kandha larut nuting basa dungeng gunung Musurasa yen narasaya karos mulajari dohang rasa wani weruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma angil kaca jarweh wusra kaucang carita lebet wis kagelar jroning pagliran ya Gusti Candra mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Tarung Yawang Kartika wis kinurba dhateng kawasa sahari ratri angitri pawana purwateking dosila gilir gumanti temat dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkarto ya sini rambun toyo Jawa pating rembyak dadi padang kutu ketualang atogo burononom yang buruntu dado beranan tanpa wicalan padang terwangan senari sangiwang renanggeng sumur bawane jagat munggeng jagat witantuk mungup-mungup munggeng kalingan kerabang rangah lamun kek saya dilat-dilato bumi saya tangu sumur sangiwang aroko katon semblak kanan kena bangesmu jenar kaput bawan senari sangiwang basonlo tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kini mulan bentanu kasino ring merabancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanu tawis tangu soleng kawula tasih dene luar songo buku karep Tegal Sawahe angluhur silur tatana pedotis nambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Argasaya tangu saya inggil wis katon meluk sinari jagat durung gegep lapapan lor kidule tan kulon sinari jagat kang samyur budhyata rebut jarpa kukuwung prandri tatan wonten ingkang amat dari kuwung praja negari yang suwala bumi nuning negari tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negari suwala bumi tumatu saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating mangal kapanturaning Cakrawala
Pada-pada cakreng wisesamane grembeng jurang corong kinepung serong kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasra jembar kabekaning pasir gumlarung garis pinggir tanem tuwuh angrembuyung royo-royo karang kitri weru-weron kalopo bumi subur pasidan mawur satengah tinanduru tangkar tumangkar kawurian dadi gurung-gurung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lengguk lampai toya mijil saking sendang-sendang muning nirtani iline pinara-para nampi waduk binentung-bentung kinarya ngaleni sawah yuang pategalaning Narakisma mokal panguleng tetane bebasan tatanana bumi sanceng kangkeng selo sedaya tinandurang kang murakabi pandya Bathari Sri anggelar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka pratiwi pategalan gopol wijeng kang ngrebuyu godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglun pitandhe polo kependhem polo kesimpar polo kumantung sadotan kucewa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tewen sansaya ngrembaka lampun siang samulang gelaring panggonan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe tatanana carane kandhang branjing palang lapet tepi saking tindak durjana juti samya sayek seka kapti akar nusa bangsa tuwin negari ing swala bumi Keged birasaken negaring swala bumi laku semalagi mancing marang jaman Jana Panjang punjung pasir pawukira jinawi Gembah Ripa Karata Tata Turaharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagati dhuwur kukuseta tata kuncarane turut kasusuring manca praja sinanta wau ingkang asta pusarane dil bangsa negari ing swala bumi menanging den ucap dosa namaring sang nata dosa 10 namung wis mestani jejuluk Sang Prabu Turangga Yaksa ya Sang Prabu Turangga Geni ya Kuladara Geni Narendra Yaksa pengawak buta arep praseksa lenggasaning samadyaning Damarjana yen Cinandra netra Markata Lesraya kembar tutungge mengo yayaleng ing Agutaka siung nyokang mawingis-wingis dawani sakonjur Sang Prabu Turangga Yaksa arsa medhar sabda pangandika nglepaken sangjaring para kawula dasih miwah sangjaring para pinsepun ujung negaring swala bumi ingkang katon menggah nenggih tetuangganing mrejen karing swala bumi minangka pujangga miwah nujung Pandhita Abas Raseksa anenggih Sang Tapa Begawan Guru Yaksa Sang Tapa Begawan Guru Yaksa mengeraken plenggahipun ngrangkanata negaring swala bumi anenggih Sang Rekyana Patih Singa Mulan Jaya arep didemper warep tatanana bane warang alisik Sang Yapura kawula sami wegandeng masisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasa tetepan dungkul datan peselo laber sakadheng para sibu ing jayam mludak gendera rontek umbul-umbul kegitrangan danu yai monting mangsa labu paing mekar penti jamur barat ing mangsa rendeng tumbeng ngrapka jatingaraning mangsa katiga parantene tinggal tideng sinumataning pasewakan negari ing swala bumi nadiwan keuduhan tatan ngobah samira datal mampah kapi arus mangsa araning pradangga mewah panglik lan pamahinging waranggana sikur murwani pangandikan dadaku mangguli wijiling pangandika Sang Prabu Turangga Yaksa ingkang jaring kawedharing lisan makrumping sangjaring para kawularsa ing sekpisa wandhe latala wong dedian kala rudra Mas Pati Raja Dewaku bujreng-bujreng iblis lanat padha jek-jekan
ora mengkata dhisik Pate Singa Mulang Jaya ayo ndadekake kaget sira ingsun biji ana ngarsaning manira pekendira Pate Singa Mulang Jaya Pate Baunuk-unuk ninggi Dewaji sesembahan kula pengayoman kula nrimadya padha prapting delahan Dewaji Gusti kula sinuwun Prabu Turangga Yaksa sinuwun Prabu Turangga Geni Paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Singa Mulang Jaya siripun kepareng kula cemadhong dawuh timbalan Paduka ing jawi sanget watosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng kula sampun sowan wonten ngarsa Paduka ngadhep ngersaning sinuwun Prabu Turangga Yaksa manahipun ingkang abdi kepatihan tebih saking raos kemarasan siripun baunuk niki ya Pate Singa Mulang Jaya kadiparan anggon sira ndak percaya minangka dadi batal wakiling ingsun Pate Pranata-tata rakiting kaprajan negara ing Swala Bumi marata diake aturna kelawan panjenenganing ingsun samendhang aja nganti ingkang karemben Pate menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan negari ing Swala Bumi tarnentu sadot pan badhangun siwani sinuwun para kawula samya sayek seka kaptaken uring nusa bangsa tuwin negari ing Swala Bumi mandhapipun dhumateng para prajurit ingkang boten kendhat anggiya tansah gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepancen remuk kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun ya gawe marem aturmu teka jangkep ana ngarsane panjenenganing ingsun Pati maremane tumindak kang utama tindakna selawase urip Pate Singa Mulang Jaya mriki sampun Paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala sinipun nanging dalang lansak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan pun Pate Singa Mulang Jaya ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Turangga Yaksa sinuwun Prabu Turangga Geni ya sira atur bekti kelawan panjenenganing sun ora liwat pangestuning sun wae tampanana Pate baunuk-unuk niki sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jimat paripendhaing kasantosan lair lan gesangipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sinuwun padha tatanan barisaning para wadyabala kang padha gandung sebo aja nanganding kang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan baunuk-un ingkang sampun Paduka dawuhaken tartentu kula badhe mangestu padha dawuh Paduka Sang Dewaji sembahan kula kawula nuk niki Dewaji ora menggota dhisik bapa penemban Guru Yaksa anggon jeng Paduka bapa nemban Guru Yaksa ndak piji rawuh ana ngarsaning ingsun ana ing praja ya negara ing Swala Bumi ing Swala Bumi bapa nemban muga rawuh Paduka bapa nemban Guru Yaksa mangke sartane methoake karaharjan rawuh bapa nemban Guru Yaksa bapa nemban Mastuna mesidam sekaring bawana langgeng kawula notno ninggi anak Prabu sakalangkung Paduka anak Prabu Turangga Yaksa miji dhumateng wiswanipun ingkang bapa pun Guru Yaksa nggih wilujeng sawanipun ingkang bapa tan manggalangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi katur wonten ngarsanipun Paduka anak Prabu Turangga Yaksa bapa nemban Guru Yaksa iki sampun kula tampi wis ndak tampa kanthi asta kekalih ora liwat aku ngaturake basaku aturke ana ngersane bapa penemban Guru Yaksa anak Prabu kawula nono inggih sampun kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu nuwun mangke ora menggota dhisik
Bopo Nemban mesti waya gawe kaget rawe Bopo Nemban taturi rawuh prapta ana ing negara ing swela bumi gawe kaget wondene ingsun nganake pasewakan ingkang bene kelaradan sing wis kelakon Bopo Penemban Guru Yaksa nuwun sewu anak Prabu boten kateges ingkang Bopo menika cuman raka matur wonten ngarsanipun anak Prabu Turangga Yaksa nanging manjileres limrahipun tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Bopo ingkang Bopo pun Guru Yaksa awit kula kabiji sawanipun mangarsa wonten ngarsanipun paduka Sang Sinuwun Prabu Turangga Yaksa nggih prasasat kadhe dening entosi Slemping Palwa Gabus kumambanging Sela Kresna anggenipun ingkang Bopo kabiji sowan wonten ngarsa paduka malah samenika gandeng ingkang Bopo sampun marapta wonten negaring swela bumi kepareng ingkang Bopo cumadung dawuh nungsung pawarta menggah wigatosipun menapa wondene dinten sakmenika paduka anak Prabu Turangga Yaksa ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun nggir anak Prabu Turangga Yaksa Bopo Nemban kula nuwun sewu sing gedhe pangapurane Bopo Nemban nuwun sewu ternyatane nggonku nganake pasewakan iki mung bakal ngrembug sartane sapirembagan lan aku bakal taren karo ngarsane Bopo Nemban Guru Yaksa babakan pangunuk-unuke manahe Prabu Turangga Yaksa Bopo Nemban yektine ingsun iki gandrung kalawan sawijining wanita nanging kucewaning ati teka aku ora bisa ngasuhake katresnan sartane aku uga ngrasa yen to aku ora bisa ditresnani dening wanita ingkang ndak gandrungi ya wanita ingkang banget ndak tresnani Bopo Nemban nuwun sewu anak Prabu damel kejot ora sing manahipun ingkang Bopo teka paduka menika sampun madrek Nalendra Binathara wonten praja negaring swela bumi teka sak menika sampun kepengin namundhut garwa bombong kang tanpa upami nggih jernyatanipun sadanguning wekdal punika kula menika namung angudha rasa babakan benjang punapa paduka anak Prabu Turangga Yaksa badhe amengku suwijining wanita minangka garwa prameswari ingkang anjejer lenggah paduka anak Prabu Turangga Yaksa wonten praja negaring swela bumi wekdal sapunika paduka anak Prabu Turangga Yaksa sampun badhe amengku suwijining wanita ingkang Bapa rumajeng sanget nggih ingkang Bapa estu sarujuk sartanipun jurung pandonga miwah pangestu anggen paduka badhe mengku suwijining wanita nanging nuwun sewu kula badhe nyuwun mriksa teka paduka anak Prabu Turangga Yaksa paring dawuh bilih boten saged tresnan tinresnan kalian wanita ingkang paduka gayuh lajeng sinten teka paduka paring dawuh mekaten sinten wanita ingkang paduka gayuh menawi putri saking negari pundi menawi putri Nalendra taman keputrenipun wonten pundi lajeng menawi Atmaja Pandhita lajeng endang sinten sesilipun menapa malah paduka gayuh sawijining widodari lajeng Bathari sinten kayiwanganipun wonten pundi Bopo Nemban yektine dudu kok wong liya ingkang dak tresnani sartane dudu kok widodari luwe-luwe putri saka salah sawijining pandhita babar pisan dudu nanging ingkang dak tresnani ora aliya kejaba mung Dewi Wersini Bopo Nemban
dasare aku ngandhakake sartane aku ngendika yen to cabaraning gawe nggonku bakal mundhut garwa kelawan Dewi Wersini amarga Dewi Wersini wis kawengku garwa dening nata ing Lesanpura ya kuwi Prabu Setyajid ya Prabu Grasena mula kang saka kuwi cabaraning gawe aku kalah dhisik nggonku mengku garwa sartane kepengin mundhut Prameswari kelawan Dewi Wersini Penembahan kamangka wis lair lan batin wis sebaya mukti sebaya mati nggonku nglakoni katresnan kelawan Dewi Wersini walau sawetara wektu ora kepanggih kelawan Dewi Wersini malah saiki wis aramban-ramban katresnan malah wis kelakon mangun bali wisma diwengku garwa dening Nalendra ing Lesanpura dening Prabu Setyajid Bapa Demban aku njaluk iku pamrayogamu kepiye carane wae Mbuh Karti sampe kasrana apa wae aku kudu sumandhing kelawan Yayi Dewi Wersini merga wis ndantepi prasetyaning atiku yen to aku nganti ora kelakon nyandhing Dewi Wersini luwung aku ora nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan endahe lintang beberban nuwun sewu anak Prabu sampun kantos kang kepingking bapa Koma wantun lancang matur wonten ngarsa paduka anak Prabu kagat sotaning manahipun ingkang bapa nggih sareng midhangen pangandikanipun anak Prabu turangga yaksa bilih badhe mundhut sartanipun mengku garwa dening pun Dewi Wersini nggih tiyang ingkang sampun kawengku garwa dening tiyang asanes menika mboten kenging dipun rusui jernyatanipun panjenenganipun Dewi Wersini menika sampun mangun bebrayan agung sampun tentrem gesang kalian Sang Prabu Setyajid ing Lesanpura nanging aku trima mati Bawa Demban yen ora sumandhing nglawan Yayi Dewi Wersini nggih nuwun sewu pancen kula mboten maiben kula mboten maidu tiyang ingkang sampun gandrung-gandrung kapiandhem kaliyan suwijining wanita tiyang ingkang nedheng lampahe katresnan menika abotipun awratipun menika kayata dene tiyang ingkang nyangga bumi nanging kula nuwun sewu kula jarwani sampun ngantos ing sapangke paduka anak Prabu Turangga yaksa gelo ing tembe wingkingipun awit mbok bilih paduka kepengin mengku garwa kaliyan pun Dewi Wersini nggih menawi ndaraturipun ingkang bapa kula aturi amurungaken kemawon gegayuhanipun Bapa kegayuhan paduka anak Prabu Turangga yaksa anggenipun badhe kepengin mengku garwa kelan pun Dewi Wersini ingkang bapa tansih ngeman kalian jengandika paduka awit mawi ngantos sakmangke boten kawurungaken gegayuhan paduka anak Prabu malah namung badhe ngembet dhateng karaharjanipun para kawula ingkang boten mangertosi kentang kimuling lakon tur malih kula nuwun sewu jejeling Nalendra paduka menika minangka Nalendra Gung Binathara sugih Bondo Bandu kula kinten menawi badhe gayuh wanita Joko titah sawantah Najanta Widodari badhe kagayuh dening paduka Gusti kula Sang Nata anak Prabu Turangga yaksa sampun ngantos mengke malah gerus kawontenan paduka mung merga ngrusui bojone wong liya kula mboten namung ngandhani dumateng paduka anak Prabu
awit kula ingkang minangka dipun sepuhaken dening Paduka anak Prabu kula matur supados sampun ngantos ngrusui bojone wong liya mriku kula ugi mejang kalih kawula sing padha nabuh niki. Iya Bobo nemban yo awet kula nuwun sewu setya bekti kalian setunggal garwa menika awrat menika larang pitukonanipun setya bekti kalian ingkang setunggal siji ya sawiji ya siji sing dirumat menika angel ing nglakoni ning nuwun sewu nek pun kelakon wah boyo nikmat urip menika nggih. Pramila kula aturi murungaken kemawon. Sok au dengkulmu melocot. Geleman ya. Pramila kula aturi murungaken kemawon gegayuhan Paduka anak Prabu Turangga Yaksa. Sampun ngantos sing mangke getun tembe winggingipun. Perban wonten timbalan ora bakal ndak urungake taunana windanana senajan to kepiye wae kahanane Prabu Turangga Yaksa aku bakal ngudi sartane ambudidaya kepiye carane nggonku bisa mengku garwa dening Dewi Warsini Patih sing Umulang Jaya wonten timbalan sinuwun para togake maju aku arep njaluk taren karo kowe babagan pawarta binetomba bakul sinambi wara sing wis tak tampa mati. Nyatangening halang nyaran kelamantan muncara Nunamin pasang kaliman tabit nebinung lodri demaweng tawang tuwang sinuwun Paduka miji dumateng ingkang abdi pun Patih sing Umulang Jaya kula nun wonten timbalan Paduka Patih sing Umulang Jaya anane aku nimbali kelawan sowan mundak piji supayane kowe maju iki aku mau ngarep ngandhakake babagan pawarta ingkang wis ndak tampa lumantar Nyai Menggung Secanama pawarta ingkang wis binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna Patih aku nampa kabar kalamunta Dewi Warsini wektu iki malah wis ngandhut jabang bayi ya wasesaning Jawata kamangka wis ndungkap Sabta Candra iki mengko aku nampa pawarta yen to Dewi Warsini bakal laku siram jamas ya nindakake upacara siram jamas nanging miturut kabar sing tak tampa nggone Dewi Warsini gelem nindakake siram jamas kalamunta
dheweke dipinangkani ingkang dadi rubane Pate nuwun sewu. Lajeng rubanipun Dewi Wersini anggenipun badhe nindakaken siram jamas menika menapa sinuwun? Dewi Wersini njaluk panggil rupa. Dheweke gelem nindakake siram jamas. Watonto Dewi Wersini lungguh ana ing gigiring Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Mula gandeng wis nantepi kepiye saranane aku utusan karo kowe kepiye caramu lemu arep ngreka daya supayane Dewi Wersini iso kelakon ndak wengku iso mbok boyong ing Praja Negara Swala Bumi Pate Singamulang Jaya jagat pangesunggur wayap tur jagat sinuwun. Nuwun sewu. Sejatosipun pawarta menika ugi sampun ingkang abdi pun Singamulang Jaya tambi. Awit kula menika ugi sampun menggalih babagan kados pundi anggenipun badhe minangkani ingkang dados rubanipun Dewi Wersini. Banjur kepiye saranamu? Nggonmu bakal mboyong Dewi Wersini. Kula aturi Mas paosaken dumateng kridhanipun ingkang abdi kepatihan. Lianana kula nyuwun wekdal sawetawis kula badhe laku tapa brata meminta wonten ngersanipun para Jawata. Kowe njaluk wektu arep talabrata. Sinuwun. Mboten ketang tigang kedheping paningal kula aturi Mas paosaken dayanipun ingkang abdi kepatihan. Ndasu manggake Pate Lenging Cipta Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya. Meminta wonten ngarsaning Jawata. Babagan kawonten ingkang badhe den lampahi den tindakaken dening Sang Prabu Tulanggayaksa. Nalika semanten meneng-meneng datan laku talak brata Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya. Malah matek aji ya mantak aji cara tembunge Kyai Pardi. Nalika semanten ical wujuding Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya wonten wujud Sardula Seta badhar Sang Singamulang Jaya tanpa rumpakan. Latala kowe kok malih dadi macan putih. Lah nggih niki to rubane. Niki sing dados rubanipun Dewi Wersini. Pate wonten dawuh. Ya bener. Sardula Seta ning Kresiken. Parengipun malah kaya kucing. Kucing putih niku biasanipun kucing putih menika oon sinuwun. Nanging mungkin dados ing kamuningan kula menika sampun salin rupa wujuding Sardula Seta ingkang sakmangke dados rubanipun Dewi Wersini. Banjur kepiye saranamu arep mboyong kelawan Dewi Wersini? Badhe nyuwun pamit kula ingkang badhe merpegi kawonten-wonten negaring Lisanpura. Dewi Wersini supados lenggah wonten gigiripun ingkang abdipun Singamulang Jaya. Tumuli Dewi Wersini badhe kula cidra kula beta sowan wonten negari ing Swala Bumi sinuwun. Latala panjen pinter. Ya munggonmu malih dadi macan ngidahi dak suket. Malah kaya teng Taman Safari niki. Ngajeng kula ganti werna ireng. Iya Pate iya. Non. Banjur mangkatmu besok apa? Mboten ketang sampun bercala intang tulu kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Dinten sakmenika kula badhe tumuju wonten negari Lisanpura. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pate.
Penemban Guru Yaksa wonten timbalan anak Prabu. Apa ora mengko malah mung bakal gawe rusak kanan mraja negara ing suwela bumi. Jalaran nggone laku patrape Patih Singamulang Jaya. Nuwun sewu. Patih Singamulang Jaya nika kula arani kok nggih enten-enten mawon. Enek-enek wae. Malih macan kok ming sak kucing. Nika senes macan ning kula kinten ming micin sinuwun. Iya ora dadi ngopo-opo Penemban. Nanging ingkang baku sono trontong-trontong slengwa padhang. Yen to panjenenganing sun bakale kelakon nggayo Dewi Wersini. Inggih kepareng matu kados pundi? Aja ditegakake Penemban. Lakune Patih Singamulang Jaya kae tutna kanthi sarana ngirit wadyabala segelar sepapan ombongna wadyabala sakmara wade nggawa prajurit sing kuat bala Jawa bala buta patang pamancat sak panengkare pisan gajah gelar Singabarong Raja Wesi Jaga Bela mbok menawa Singamulang Jaya kabentu sing awang-awang kesandunge ngrata gampang nggone ambilani. Menawi ngaten ingkang abdi nyuwun pamit madal wasilan. Iya. Penemban Guru Yaksa ndak pasrahake babar wisan babagan kahanane si Patih Singamulang Jaya. Penemban kaya wis ora ana dawuh maneh. Penemban Guru Yaksa. Wah, kepleset. Kowe kok bablas ora kecanda. Wah.
Woi. Wah. Wah. Oh. Oh. Woi. Oh, ya. Woi. Oh. Baleni, ora kecandak. Hei. Hei. Pedril. Engkok. Woi. Mumet. Piye wae kok mah jengkelang mumet. Tak kancane yo. Ayo wong loro atraksi, mbok iya. Nek kenek we. Woi! Hei, hei. Semen gua ya.
Ngikmul. Kulo jag. Ucis. Wah, ya sukses. Mungkin makan entah. Angkat. Pintu. Aurat nyiter ah. Dani. Miwiti pagelaran ringgit polo ancor laras miwiti pagelaran gayang tenan penontonnya akeh tenan gelarannya Aku njaluk kendangi topan mireng nah. Ayo. Tak dung ayo. Senian apa kaya ngono iki? Mbok yo kaya aku. Prah sing niat. Yo jae wonge.
Sapa klemotan lenga putih? Sinden apa apotek? Ngobat tok ambune. Sesindenan napa papinjalan suwe-suwe anut Permarane manungsa nyamrangan kating aranane kaswase Rama saya lapna sumande kalile iku sanyatane kucing sareng pinangun mongke-mongke Wineta muni pinangka dirungan mangusapan kiasi nangwe sasindekan napa Nuwun mangke Kakang Mas. Paripaksa kula kalanjeng andika Kakang Mas Naka Krasana. Langkung rumiyin mandheg anggenya lumampah. Yayi kok Krasana piye, Dimas? Lah keteka dadi sawetara wektu awake dhewe wis lumaku. Mundi dawuh Kanjeng Paman Prabu Lesanpura, ya Paman Prabu Setyajid. Nggone awake dhewe bakal ngupadi reruba kinarya jangkepe sirang Jamas. Ya kuwi wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Lah nggih menika sing badhe kula rembak. Cobita menapa wonten jamak limrahipun ing atase wujudipun Sardula, wujudipun macan kok teka saged bangkit tata jalma menika menapa wenten? Lah ya kuwi to Narayana. Apa ya pancen ana ing alam Madyapada ki ana wujude Sardula. Kamangka ulese putih, teges macan putih ingkang bisa tata jalma. Yen to umume permadi kae yen bar gara-gara ngono kae lho. Inggih. Kaya adat saben sakala mangsane ketemu karo wujuding Sardula ingkang bisa tata jalma. Ning dudu Sardula ingkang ulese putih, teges mung macan lumrah padha kaya umume. Inggih Kakang Mas. Tur meneh adate permadi ku yen to mungsuh wujuding Sardula, sok-sok kala mangsane kuwi Jawata ingkang memba wujuding Sardula. Mula kang saka kuwi macan kuwi iso tata jalma. Mekaten Kakang Mas. Ha iya. Lah saiki le aku bingung iki lho. Nggone awake dhewe lumaku didhawuhi karo Paman Prabu Setyajid, ya Paman Prabu Ugrasena supayane gayuh wujuding ya kuwi Sardula Seta mongko bisa bangkit tata jalma ki kira-kira eneng tenan napa ora. Lah nggih dipun cobi kemawon. Jernyatanipun mbok bilih kemawon wonten. Mbok bilih wonten para Jawata utusaning adil, utusaning Gusti karo jagat ingkang memba wujuding Sardula. Wekasan dados rupa pepanggilipun Kanjeng Bibi Wersini. Ngono, Yayi. Inggih. Amargi mekaten. Bibi Wersini kepengin nitih, kepengin lenggah wonten gigiripun wujudipun Sardula.
Seta menika sanes kok pamothaipun Bibi Wersini piyambak. Nanging menika pamothaipun Jabang Bayi ingkang den kandhut dening Bibi Wersini. Oh lah iya, mesti nek kuwi aku ngerti. Merga ana jamak lumrahe menungsa ya titah sawantah utawa Bibi Wersini ngandhut jabang bayi. Sok-sok kalah mangsane wong nyidam kuwi pancen aneh-aneh Kresna. Narayana. Inggih Kakang Mas. Lah iya. Wah, jlitheng kakangku. Yayi Bratasena piye? Wah, pancen wong nyidam kuwi panjalukane neka-neka. Lah iya. Ya mong aku ndonga. Muga-muga sesuk nek aku entuk bojo. Bojoku nggerbini, bojoku ora nyidam. Njaluk ditumpake UFO. Bratasena, piye Kakarasana? Upa iki apa? Wah, perkara aeng-aeng. Aku gak ngrembug. Kakang Mas, piye Narayana? Ingkang baken sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken dening Paman Prabu Setyajid menika tah kita lampahi seriatanipun. Kula kaliyan panjenengan kaliyan Yayi Bratasena menika sampun saguh nggayuh wujudipun Sardula Seta. Ola ya ngono Narayana. Bakune lon-lonan lumaku awake dhewe golek ana ngendi dununge Sardula Seta ingkang dadi rubane Bibi Wersini. Narayana sumawi dipun gege mangsanipun dipun gelak mancinipun mboten ketang sambung obor colok lintang kula kanthi bidal dinten samenika Kang Mas. Oh ayo Yayi Narayana tak dhereke Yayi. Mambu keringete menungso ingkang mlebu ning wewengkon wana iki ya lon-lonan leku bakal ledha mrepeki negara Lesanpura mbok menawa ana utusane Prabu Setyajid sing goleki wujuding Sardula Seta. Sapa gemremeng kuwi? Lho Wela, ana menungso kulitmu bule. Sapa kowe Raden? Wah, menungso ora tatanan. Lah kok dadi ana wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ya pancen aku iki wujuding Sardula. Nanging aku uga bisa tata jalma kaya dene menungso lumrah. Wah, lah dalah. Sajak wis bakal kelakon panjangane Bibi Wersini. Narayana, iki ketemu wujude Sardula Seta. Wela dalah kowe kok goleki karo aku. Sajak kowe mbutuhake kelawan aku Raden, kowe sapa? Tepungake Sardula. Yen to kowe takon marang aku satru pambutulan. Raden Kakarasana, Raden Kakarasana. Yo. Yen to pancen kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma, kowe ngaku kowe sapa? Takon marang aku, aranku Singa Mulangjaya Raden. Singa Mulangjaya? Iya. Wigatimu merpeki aku sajak arep mboyong kelawan aku. Mergo aku uga krungu bretek-bretek ana ning Prajanegara Lesanpura. Kowe bakal ndaturake sinuhun Prabu Setyajid. Bakal kinarya rubane Bibi Wersini Singa Mulangjaya.
Raden Kakrasana. Singa mulang jaya piye? Yen to pancen kowe mbutuhake aku ngibarate sapi sing arep mbok beleh, kudu bisa mbok jagal luwih dhisik. Lho, kowe malah nantang Raden Kakrasana, kowe iki dibutake Nalendra. Kowe iki dadi wigati ning kaprajan negara ing Lisanpura. Ya, aku ngerti yen to kuwi perkara wigati. Nanging lumrahe pantese menungsa mbutuhake kuda, uga kudu ngetokake lelabuhane. Njur aku kon labuh apa karo kowe? Uyaken aku nek kowe iso nguyak aku. Mas Kakrasana sajak wonten perkawis ingkang mbebayani. Wah, boleh kakangku. Pendirangan cenanangan lemu peplayon, cenanangan dengkulmu melocot kuwi ora. Eneng apa? Kakrasana kakangku. Kakangku. Ngendikane Kakang Mas Kakrasana ana pancen ana wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Wah, rasa suwe ya golekane. Wah, tuwa. Kahangro sesumbar mawalindo bumi konceng umaludo kundur katok ana satriya gagah pidhaksa ngendhek kelawan Singa Mulang Jaya. Wah, kowe sing aran Singa Mulang Jaya sing jare Kakrasana kakangku Sardula Seta ingkang bisa tata jalma, kowe wis nyatake dhewe dadak takon. Ayo kowe gelem tak boyo ning Prajanegara Lisanpura. Taunana Windana ora bakal gelem yen to durung gumlundung sirahe Singa Mulang Jaya. Wah. Yen to aku ora ngreh wadyabala, wong-wong kae mesti bakal kelakon nyekel aku. Prajurit maju tandang ana prajurit.
satriya pengawak bule kulitmu ana wadyabala tak sawang saka kene segelar sepapan sapa kowe takon marang aku iki kaseting Gustiku Singamulang Jaya lho macan kae gustimu iya kae bendaraku aja baen-baen iki alas dudu alas sing baen-baen nyatane ana satriya piningit ya kuwi bendaraku Ndara Singamulang Jaya kowe sapa anggepe wani-wani arep mboyong karo bendaraku to padhake kewan lho pancen kae kewan dudu kewan sawantah nanging pangeja wantahing Jawata ndel-ndelke wae Pak kombinasi menungso ora tatanan bapak jake aku apa anak ratu ya kon perang boleh kakangku piye Bratasena? Wah, ben pantes kowe perang ogah. Wah, deplok. Ya wis.
Sambato. Aku nek ora perang deplok cengelku soalnya. Ha! Wah! Ha! Ha! Cok! Ha! Ha! Awas kowe. Menteleng kaya banteng, menteleng. Ayo. Anggepe aku rawani karo jabermu. Anggepmu aku rawani karo raimu. Ngantem. Ayo, njaluk kon ngantem seru apa lirih? Lirih wae. Nyok. Padake aku rawani karo kowe apa piye? Kowe. Awas kowe. Ho. Lho ndi mau? Kowe. Wah. Ha ha. Asem padake sapa wae gedene Ramnawa. Wah, wis sing sok bedhuk.
Menungso ora tatanan. Ngobrol-abrik barisan. Sing mateni kancaku mau sapa? Adikku ngopo? Karo Ratrimo kancamu. Kancamu mati ku ora trimo. Aku ora nrimake kancaku padha mati. Wadyabala aku padha pating blasa. Kowe nyusul sedo mot. Wah. Anggepe abrak kaya kene. Poko. Dul lanang kowe. Main karo kaprasono kowe ayo. Munio kowe. Wah. Menungso bule matamu. Hei! Kowe wadyabalane kae mau, Kowe tunggale ora pratrima. Kancamu do tak antemi do tak ajar, ana sing modal kaya ngono kowe ora trima, Kowe ora trima. Aku ora nrimake. Belopati karo kancaku, Belopati Gustiku Ndara Singamulang Jaya. Belopati tak. Wah. Sambato kowe. Lho kaya ngene kok kaya ngene kok dingo menungso kaya ngene abrakane kaya ngene. Wah. Ora. Wah. Ora. Wah. Buta Pandhatata Kati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kono Margana Samirana lan Marayang Wisikan Makulingan 5 kancaku padha pating blasa. Kae sing gagah gedhe dhuwur maju ora tabrak kedung mas. Oh.
Matinane. Waduh. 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 Ah. Waduh. Waduh. Ah. Waduh. Wah! Ora tatanan lakon dadi wadya balaku padha morat marit ora karu-karuan ora ana sing iso diandelke mung tak kon padha ngurungkepi kelawan aku wae lah kok malah padha tekaning pati padha pating blasah ana sing putung balung ana sing timpang baune nek aku ora nglandhak ana ing jeron bumi tangeh lamun kelakone nggonku duweni niat bakal nidra kelawan Dewi Resini war.
sengaranipun Kakang Mas Wilaidan Narayana wonten dawuh kanane kok sajak Nyolowadi lho liripun iki mau wadya jebul macan sing aran Singamulang Jaya kae mau ngirit wadyabala lho macan mriku kagungan wadyabala duwe barang tak takoni wadyabalane jebul macan kuwi mau jare bendarane wadyabala kae mau sing wis padha diundurke sartane dikalahake dening Yayi Bratasena. Lho, lajeng paringipun Sardula Seta samenika mapan wonten pundi? Lah kuwi sing arep tak omongke. Lagi wae pun Kakang ngundurake, pun Kakang temandang karya kelawan Dimas Bratasena lagi wae ngundurke wadyabalane macan kae mau. Sing jeneng Singamulang Jaya ya macan putih kamu kok ilang digedhepake netra Kresna. Kakyat risang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana bela jagat pangestu para Kakang Mas piye Narayana kamangka kula nuwun sewu kedahipun macan menika tasih mapan wonten telenging wana mriku lho la iya jernyatane alas iki ora pati amba iki mung alas cilik kudune pun Kakang lan Siadi sesa mangerti ana ngendi durunge Sardula Seta aran Singamulang Jaya kae mau la nggih wah Narayana kakangku Bratasena piye aku ora mangerteni glebete macan kamangka wis tak titik ana ngendi parane kabeh alas iki wis tau bengi merga mung wana ingkang ora sepira jembare nanging teko aku ora mangerteni ana ngendi durunge Sardula Seta sing aran Singamulang Jaya kae mau kamangka sisa-sisane wadyabala aku uga ora nemokake oh kuwi Kresna Narayana kuwi kahanan sing kaya mangkene iki sing sajak nyubriyani lho lajeng kersanipun Kakang Mas kados pundi Narayana wonten dawuh Kakang Mas ning nadyan to kepiye wae pun Kakang lan Siadi kudu tansah nyendikani sartane kudu nyembadani kelawan apa kang dadi dawuhe Paman Prabu Lisanpura makaten ya menawi ngaten monggo kula kanthi madosi wonten pundi durunging Sardula Seta sak ketemune digoleki aja pati-pati bali ning kedaton negara Lisanpura yen to durung nemokake wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kresna mangka hanggra sesumbar mawa lindu bumi gonceng gumaludhok guntur ketok Kakang Mas piye menapa mboten langkung saenipun menawi nganthi kalian pun para ponokawan rasa ponokawan kiri-kiri mung malah ngejaki jajan ngaten yo bakune lon-lonan lumaku golek ana ngendi durunge macan Narayana